ini mau pemetikan sayur singkong kolopohong karena sudah bersemi kembali. Nah, biar nanti kalau ndak dipetik ini yuk rusak engko. Yuk siapa tahu tetangga teman arep nang kulup iki perkara ndak arep yuk ndak usah perkara iku larang iki lemu-lemune kaya ngene iki lemu nah seperti kelor warnanya juga biar bagus, steknya biar bagus. Ya masa ono sing ngarep men nang suket iki kan suket iki saudara, suket singkong oh iki lemu-lemu iki suket singkong. Oh aduh tuwek iki rek iya engko ae wis. Aduh anu tuwek wow sampai kembang ya. Aduh nek di anu no kena dipakane wedhus iku anu mantap nek iki seger hijau saudara ya sing ngene iki golek pangan golek sayur dek kebon ya dek kebone dhewe iki saudara ya diopeni daripada beli dek apa loh lijo apa saudara-saudara teman-teman arep nang sayur singkong iki nek ndak arep ya ndak apa-apa kayak nang sing arep komen ayo kayak nang sing arep ae oh lemu-lemune kayak gini oke oh lemu-lemu ya yang ini narasumber menyediakan pelanggan tulang bingung nek gelem tak gelem ya kok bah nek gelem lemu-lemune kayak gini siapa bagi yang mau komen yang ngulup nek tak cepet iki entek tenan kok iki akeh sing bruyuk iki kok makane iki di kene iki jakne ngenomi maneh sakne apa yo bersemi lagi ngenomi maneh nek ndak dipetik yo ndak enak kok kulupe yo tulang bingung dalam rangka ketahanan pangan. Oh iku wetane kok men. Oh iku lemu-lemune iku. Oh iki. Apa kok ndak enak iki? Suket. Panganane wong desa suket iki wis. Wah, ngene iki. Suket nek iki. Aduh. Nek di kutho apa yo tuku ngene iki yo. Yo men yo. Mbas. Nah, nek di kutho aku iki saya kan bukan orang kota. Apakah di kota sayuran singkong ini apa beli? Apa tuku apa dikai sing duwe-duwe iku lho. Ada nandur ya, kantoran. Yang ngene iki wis ndek desa golek lawuan yo ngene iki wis lawu suket. Lawu rambanan ini dipakakno wedhus yo arep dipakakno menungsane iki ya arep nah serbaguna iki
Oh, iki kok nek wis mari dipethiki ngene kan semine apik maneh. Wah, kaya ngene iki ijo-ijone iki. Wah, wakeh wetan-wetane iku. Taker benjoran lambene ya. Ngan kulup iki. Wal kulub. Wal kulub. Oh, kaya ngene iki. Oh, ini. Oh, iki. Oh, akeh saudara. Nah, ini wal kulub ini tidak dijual. Dikasihkan ke teman-teman hasilnya saudara. Tapi kalau mau enggak mau. Iya. Ya sayangnya nih ngado-ado iku repot nek keting kei di iya engko nek sing ngado-ado di online yo kirim online yo busuk bosok yo bosok nang kulu kaya di online yo bosok. Nah kok dibuka kok isine suket apa ndak ngakak iki iki kaya ngene lemune iki apa kaya ngene iki aduh akeh ya rada payah nek metik ngene iki tak dipetiki yo rusak dipetiki iki yo payah jadi ya dipetik ae yes. Ekstrim iki pemetikan ekstrim. Oh, ijo nih ngene. Oh, ijo, sik diyupno. Nah, diyupno biar ndak alum. Nah, iki men. Oh, menungsane arep apa meneh wedhuse. Tapi aku ndak duwe wedhus. Oh, jadi ndak duwe wedhus sampeyan jami. Ono di omah iku babon loro anake telu. Tapi ndak arep nang ngene-ngene iki. Arepe nang sego. Nah, iku bojone mbek anake. Iku kok ndak arep nang ngene iki. Iku babon anake telu. Kok gawok temen. Kok ndak arep nang suket gini. Jaluke sego ae. Lain. Rabuke ku ora, Dek. Tak kira dirapuno kopi lho iku. Oh, iki sik cilik tapi ndak apa wis iki. Sakne ndak ngeropi seteke saudara. Wah, iku kaya ngono kulone iku. Dipetiki sik. Aduh, Dek. Kaya ngene iki. Masa golek kulup nek iki. Golek suket. Oh, tengi. Seger. Lemu nek iki, jadi ndak lemu wong rabuke akeh. Rehat sik. Iki panas awake hawane panas dhuwur iku. Yo iki loro gawe sepisan ya dipetiki. Yang kedua kali steknya biar bagus. Biar nak ngeropi steknya. Nah, ini aku ndak seneng nih. Jadi nek dek kutho ya larang tak rokenan Jul yo. Larang kok. Jarene nek dek Malaysia iku sing larang iku sing mahal iku sayuran. Jare kanca-kanca sing teko Malaysia iku lho jare sayuran ku larang.
Enak. Dek gini sampai buak-buak. Sampai wegah mangan suket, mangan sayur iki sampai wegah. Sampai benjoren lambe kakek mangan apa? Mangan daun singkong. Benjoren lambe ini. Nah, iku mau nandur, petiki. Yo sampai lemu kaya ngene iki. Ini namanya sayur singkong gratis. Sayur singkong gratis. Wah. Jadi nek ini lemu-lemu, jadi biasanya 2 bulan sekali. Wis, oh 2 bulan sekali nih. Mesti apa mana musim hujan, musim rendeng cepet, cukule cepet. Gak berasa nek wong desa iki berasa. Kayak ngene iki. Dhuwur nek guys. Terlalu tinggi ya kurang bagus. Jadi kudu sedengan. Oh, iki lemu-lemu iki. Nek lemu iku medurane apa bahasa medurane ya? Lempo apa? Ndak isa aku bahasa Madura iku. Lempo apa ya apa? Ya ndak iso ya apa maneh. Wah, iki jan seger temenan iki. Anu apa? Penyine wayahe methiki ngono men. Dadi wayahe dipetik, dadi kulupe iku seger-seger ijo. Iki mamane 1 bulan lagi mau dipetik rusak wis elek. Ngare wite anune lemune dipangan wite. Dadi kurang enak. Yo engko kanca-kancane di telepon apa di WA menono sing arep. Nek ndak arep iku ya berarti ndak arep sayur. Jadi sayur iki tanpa bahan kimia iki. Urip sakerepe dhewe iki, tapi ya ditandur duduk urip-urip. Ya apa ya nandur. Yo nek ndak nandur ya ndak ono. Yo oleh ndi? Yo tuku iku wis. Nah, itu obah. Bakale entuk opah. Nek wis obah, aja sampe medeni bocah. Nek medeni bocah yo di kamplengi nang sing tuwek engko. Kamplengi kowe. Di mana? Oh iku. Marine rehat sik, payah. Rehat hari ini. Rehat ngombe. Oh, sik nom iki. Cilik. Ayo wis rehat sik. Oh iki sing lor. Oh. Mbok taker payah lambene mangan kulup iki. Oh, ayo wis rehat sik. Rehat. Payah sih. Mugi oke iki. Mari ini tambahi sih. Mari ini ditambahin ini. Yo, saiki kate lungguh sik. Keju cekere. Aduh. Ceker iki lho ceker, keju. Aduh, ndi wedangi mau.
Oh, iki didik iki. Oh, marine anu. Ngelak masih entek iki balon habis ada persediaan kelapa muda. Wis